Tumilinging swara mulya saking wawasan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Parantini lamat-lamat tumiling anggosa maweh Prabowo handalai suka parampito mugia tansah pinaringan suka basuki kathah rezeki dumawah kula panjenengan sami mugia saged lestari selami-lami. Suaranya yang sangat luar biasa, bisa dilanjut nggih. Ya Allah, saya doakan semoga nanti dapat istri yang cuantik soleh lagi, solehah lagi ya. Oke. Alhamdulillah. Nggih, nuwun dhateng para rawuh Bapak Ibu ingkang menika, duka pati jare kang salsingipun nggih enggal ngaturaken atur sabda pasrah keluarga saking Gayam. Sinten to ingkang kawiji minangka duta caraka saking panjenenganipun ingkang sampun kaserat wonten ing Kinto Kaworo konjur dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Haji Mas Yudi wekdal kula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udhu billahi min sururi anfusina wa min sayyati a'malina, man yahdillahu fala mudillalah wa man yudlilhu fala hadiyalah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومواله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. الحديث أما بعد. Hadrotil Mukhtaromin Poro Alim Sobro Bapak Kiai Wabil Khusus Panjenenganipun Romo Kiai Haji Anwar Sadat ingkang sansah kita tenggo-tenggo fatwah so mauidhahipun ingkang kula hormati lan dumateng Bapak mantan Lurah Bapak Suyono so pirip sini sepuh sesepuh ingkang kula hormati lan khususipun malih panjenenganipun sohibul dakwah, sohibul walimah, sekeluarga ingkang kula hormati lan dumateng para bapak lan para sedherek sedaya tamu undangan ingkang kinurmatan langkung-langkung mamplai kekalih ingkang berbahagia. Saderengipun kula kapar matur langkung rumiyin monggo kita sareng-sareng tansah ngunjukaken raos muji syukur wonten ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Dene punapa kula saha panjenengan sedaya tansah dipun paringi arupi nikmat rahmat saha hidayah lan inayahipun sehingga kula lan panjenengan sedaya nderek napa menika rawuh wonten ing majelis ingkang penuh mubarok punika yakni walimatul urus kanthi mboten wonten rubeda punapa-punapa. Lan kawula boten kesepan malih sholawat sholsalam bikaulina Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi-mugi kanthi wawasan sholawat punika dipun tetepaken dumateng junjungan kita Nabiullah Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang mugi-mugi kula panjenengan sedaya dipun akeni dados umatipun lan mugi pikantuk syafaatipun awit saking donya langkung-langkung syafaatul udma wonten intiten yaumul kiamah. Amin Allahumma amin ya robbal alamin. Dumateng para bapak tuen para sedherek sedaya tamu undangan ingkang kinurmatan wonten ing mriki kula kala wau dipun pasrai kalian Bapak Sumadi bilih kawula kajibah amasraken ingkang putranipun lan kala wau sepindah piyambakipun boten saged rawuh wonten ing menika majelis namung titip salam kanthi ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lan kala wau Bapak Sumadi boten saged mbetani napa-napa anamung nggih menika putra kakung nggih menika Rudi niki kapure masrahaken kanthi pasrah bongkoan lan ing mriki kita pasrahaken kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Kita pasrahaken
kanthi pasrah bongkoan. Lan menika Dik Rudi panjenengan sakniki kula pasrahaken saking keluarga mriki, mbok bilih wonten napa-napanipun terutami masalah pendidikanipun, masalah napa-napanipun kirang kula suwun paring keluarga mriki sak paring pengarahan supados lare punika saged anggenipun bebiarean agung punika saged sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Dan ing mriki kula sarombongan nggih sepuntenipun ingkang kathah kalbisan mriki kula wau sarombongan kathah sanget ngebaki halaman punika mbok bilih wonten apa-apanipun terutama inggih punika kirang tata, kirang duga, kirang sopan. Kula minangka wakilipun nyuwun kanthi sanget pangapuntenipun ingkang sak kathah-kathahipun lan supados Dik Rudi panjenengan mengke badhe pikantuk pitutur-pitutur ingkang sae sing mengenai tentang kehidupan panjenengan berumah tangga. Mugia keluarga panjenengan dipun napa menika dipun paringi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Punika penyuwunan kula panjenengan sedaya. Jaran tiyang gesang wonten ing alam donya mboten lepas saking ujian atawin cobaan. Lah ujian kali cobaan punika yang panjenengan saged lulus, panjenengan badhe napa menika nemai inggih menika pikantuk keluarga ingkang sakinah mawaddah mulai saking dunia ngantos dumugi yaumul kiamah yakni akhirat. Dunyane ya bejo, akhirate ya bejo. Dumateng para bapak dan para sedherek sedaya tamu undangan ingkang kinurmatan, kula kinten kula mboten saged matur kathah makathah. Ingkang penting kula panjenengan sedaya dipun rawuhaken mboten sanes namung dipun suwuni doa restu mugi-mugi nganten kekalih punika dipun paringi keluarga ingkang tentrem ayem tebyo ing sanbi kala cedheka rezekinipun lan dipun paringi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Lan menikolah pamundutipun susosipun keluarga menika. Lan saking kula mbok bilih lan mangke sababaripun pawiwahan soho resepsi wonten ing dalu punika kula minangka wakil saking sedaya pengiring nyuwun ngiras napa menika doa restunipun awit saking mriki dumugi dalem ngiras pamit maksudipun mulai saking mriki dugi dalem pikantuk raharjaning Allah sanggo dados kula anapa menika selamat widodo mboten wonten aral setunggal punapa menapa. Lan saking kula kula cekapi semanten atur kula akhiri ihdinas shiratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.